Musik Mas Dedi, Mas Buleleng, Mas Supri, dan duo penyaron Indonesia Peter Supri. Alon-alon mawon nggih Bu. Ing hati-hati le lenggah nggih, nyun mapunten nggih. Oke. Nelongso rasa rasane tangis jroning atiku yen kelingan esem gumuyumu laras swara gending tresno gawe kangening atiku tansah eling aku ro sliramu Jogak masa tenang aku ngerti atimu sing wis mestine aku tujodomu pancen rasa kari rasa kudu ikhlas gonmu nrimo lilakno aku nyandeng priya liya kerasa wis windu gonku ora ketemu kaget ing atiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya tak tulis lakon tresnamu gendeng katresnanku buat Anda semuanya Indonesia bergoyang seliramu satenane aku nangis gimana toh sayang nanging tresno wis kinares tak lakoni ganti ikhlas yuk nyanyi bareng-bareng yuk tarik semuanya yuk ngelayung ngamboro ing awang-awang tanpa bisa nyandeng aku mung bisa nyawang tumetes iloku deres mili ono pipi opo tresno iki pancen ra kudu duweni wis lilakno aku kang mas wis cukup lalekno tresno iki bakal dadi crita tresno waranggono kita goyang dulu Mbak Nurul Also. Dek Nurul Jekang mas gendong gendong buri ya ora kerasa wis windu nggonku ora ketemu kaget ing atiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya tak tulis lakon tresnamu ning gendeng katresnanmu tembangne saben kangen sliramu satenane aku nangis nanging tresno wis kinares tak lakoni ganti ikhlas hati Joget tak, yuk, pokoknya digoyang yuk. Ngamboro ing awang-awang tanpa bisa
tresno waran. Ayo Mas Dedi bersama musik Pracimantoro kita goyang lagi bro. Konco-konco Praci bergoyang, Temon Kholek berdendang, penyanyi nih Roke Abang. Ora kerasa wis sewindu gonku ora ketemu, kaget ing atiku krungu suaramu. Aku mung bisa ndedonga waranggono sing tak tresno, muga bisa urip tentrem mulya. Tak tulis lakon tresnamu ning gending katresnamu. Tak kembali saben kangen seliramu. Senengane aku nangis nanging tresno wis kinares. Tak lakoni kanthi ikhlas hati. Uyungku layung ngambara ing awang-awang, ora bisa nyanding aku mung bisa nyawang. Kumetes tiroku deres milih ana pipi, apa tresno iki pancen ra kudu duweni. Wis ilangno aku Kang Mas, wis cukup lalekno nglakon tresno iki bakal dadi crita tresno waran.